Gitu adek iki tutupen to ya. Ayah iki ngawur lho. Tutupen sik jajan lek. Ya tunggu nek jeruk kawen ngono sapa kok caruk. Ajane aneh to. Yuh yuh. Nah pengeluaran semua lombane wingke pebat jelek nang ngisor ngono eh. Lah wingke pebat jelek nang ngisor ngono lho. Nek nang jungkel ora ono piye? Kok nggih gojekan. Ngopen ngombe banyu. Jadi kan itu ngunan sendorong pola mau ora pola ibu ora kalah ben kecilek nyang ngisor ngono kok iso nutup ngono koyo susah e wong sik ndorong nah jane iki kok ora ono ene nah ayo wing melok apa ora kunci kok diluk lho ora suwi rat ngono. Iki jalur kemeriane ya. Ama iki ono amar. Rono ditelepon nek ono prejet kene. Kok data. Kok jane wae metu masuk pun. Wes nek dipikir ngono ki rasane nek metu ki tidak sono. Aja ngono gitu to. Dewe urusane dowo lho. Aku wegah lek rezekiku terhambat perkara ngono kuwi. Besok naikin ada rebukan karo uang gini tapi sampai nih rumong. Bocor yang ini kita terus milih ngekir. Angkan-angkan kena tinggi itu ku sate kuning malih kortoso. Kita nak cabule. Ini isi besi ini. Kita cabule pak. Iya, pak. Ntar ini. Kau wis dewasa, wis anakmu suruh, umurmu kepala 4. Ayo kutu mikir. Kau kutu kutu. Ima, apa itu? PRmu lo sih. Nah, iya pak. Awakmu yuk kutu telaten. Lagi ya. Iku ngomong gue itu kalau. Kutu telaten. Kaya pentitil lain, nggak kata-kata. Ini yang mau tidu, tidu. Sangke jenenge menungso ngono kuwi ya jenenge wong tangi mergo kutuk. Kuwi apa kutuk? Kaya ngono kuwi. Ya tapi apa pitel? Di wong anu. Iki cilik ora. Heeh. Tangga. Saya ketemu. Kamu harus tak apa. Tadi dia jauh. Ini, anu dia bang. Lalu.